Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek sedaya wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa. Derek sedaya, ana istilah utawa kata-kata sing putih iku durung karuan resik, sing ireng durung karuan rusuh. Nah, iki penjabarane iku sebenarnya iku simpel, tapi nek dijabarno secara detail ya dawa. Ngene lho. Sing diarani putih iku durung karuan resik. Cara simbole putih kan ya pakaian ya. Wong gawe pakaian putih, gawe busana putih. Kan durung karuan resik lho. Loh, putih kan ya mesti bersih sih, Kang. Ya ngene kan. Putih ya bener, jenenge arane putih. Putih ya mesti bersih, ora ana noda hitam kan ngono ya. Nah, sing diarani putih resik, putih iku durung karuan resik iku kan iso mambu, Lur. Dadi putih iku iso mambu. Jadi dhek iku nggih klambi putih, ora ana istilahku ora ana blentong-blentonge ireng, blentong-blentonge coklat ta apa ya. Sing gak ana kusem, gak ana, tapi gorong karuan putih iku resik. Iso ae putih ku mang mambu. Nah, ngono to. Ya kan. Iku diarani putih durung karuan resik. Lah nek ireng durung karuan rusuh, iku istilahnya wong gawe klambi ireng ya. Kan wong biasanya anggape ngene, ya mesti klambi ireng, mosok ro iku klambine iku ana bletokane, ana lemahe, ana coretane spidol, ana coretane pulpen, mosok ero Kang. Nah, dadi ngene lho. Sing diarani klambine kok klambiku ireng iki kan durung karuan rusuh. Lah, sing diarani durung karuan rusuh ya padha kok iku mang. Ireng ketokane ireng reget peteng. Tapi kan ya durung karuan mambu ngono lho. Iso ambune wangi mari diumbang. Dadi istilahku wong nek cuman mandang sebelah mata, wong nek mung cuman mandang kulite njabane, ora ngerti jerone, ora dicedhik isik, nah, ora diambu sik istilahku ngono. Ya wong ku ora bakal ngerti jeroane klambi ku mang. Iku gambarane secara simbolis tekan klambi. Wis padha karo wong nek mandang wong ku secara syariat jabone apa sing dilakoni iku ora bisa mangerteni sakjroning atine wong ku mang. Dadi sejatine atine wong ku mang ora ditunjukno lewat penampilan utawa lewat tindakane. Tapi lewat apa? Lewat rasane, rasa welase, rasa krenteke, rasa atine. Ha iku jeroane wong sing sejati itu lho. Mulane diistilahno yen putih durung karuan resik, yen ireng durung karuan rusuh. Lah iku. Iku simbole ana ning pakaian barang. Mulane iku mang dianggep putih suci iku ya wis mergo putih njabane suci, tapi durung karuan jerone suci kan ngono. Lah sebalike nek ireng iku diarani enggak suci. Makanya ireng ku simbole ketemenan. Temen. Nah, diarani temen iku apa? Dhek iku kan warnane ireng. Nah, warnane ireng kena rusuhan, kena kotoran. Dhek iku ora menunjukkan. Rusuhan kotor iku mang ora nduduhno nek iki lho aku kena rusuhan, kena kotoran, kena bletokan. Dadi dhek iku gak nduduhno nek dhek iku istilahku menampung berbagai wong. Bah wongku apik, bah wong iku elek, wis dianggep isen-isene donya lho. Karo wong sing duwe rasa ketemenan ireng iku mang. Lah, putih apa gak temen, Kang? Ya putih temen, tapi secara lahiriah putih iku dianggep suci mergo wis dianggep putih ngono ya wis. Moh gumbul wong sing peteng-peteng lah istilahnya ngono kuwi. Ora kumpul wong sing peteng-peteng.
Mulane penjabarane wong apik karo elek iku sebenarnya ora ono enteke, mergo saling mengisi sebenarnya dulur, tapi podo egone, podo golek benere dhewe lah iku. Ya wis iku mang dulur sing tak bahas dinaku iki ya aku mek cuman jelasno titik ning panjenengan sedaya nek sing diarani ireng gorong karuan. Nek ireng wis pasti peteng dulur, nek putih pasti padang ngono to. Cuma ireng gorong karuan rusuh utawa reget, putih durung karuan resik. Nah, durung karuan suci ngono. Ibaratnya ngono lah. Dadi sing diarani suci lah, tembung suci iku sebenarnya ketemenane ku mang dulur. Mulane ngene, nek di kosakatane ku ngene lho sebenarnya. Nek ireng nek putih durung karuan suci, ireng durung karuan apa ya istilahnya apa ya kotor ngono kan. Dadi ireng ku iso suci. Nah, nek putih durung karuan suci. Nah. Ireng iso suci tapi putih durung karuan suci, padha ae istilah iku. Pun paham nggih sampe-sampe nggih. Dadi kaya wong berbusana apa ae, warnane apa ae gak usah diperdebat monggo. Gak usah diperdebat. Iku mung simbol, iku mung pakaian, iku mung busana, iku mung kulit, you know. Sing penting jeroane. Pun nggih, paham sak meten nggih. Nggih pun, sakedhik mawon ngapunten kathah nggih, bek menawi kata-kata kula niki nyinggung perasaan panjenengan nggih, kula ngapunten, kula mboten enten maksud menyinggung perasaan panjenengan sedaya. Kula mung berbagi ilmu, berbagi wawasan, tukar kawruh kali panjenengan sedaya, saling ngelingno, saling berbagi pepiling supaya awak dhewe iki tansah urip iki eling lan waspada niku sing kula karepaken. Pun mboten mawon kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.